Aku ra kuat mbak, ya Allah. Spesial untuk Umi dan Abah. Hai semuanya. Hormat. Gerak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Rasane pacaran apa ya bener rasane enak tenan jajal sepisan sing marai kaedan-edan ya kok siraku sing payu oleh gemplengan curhat ning ngembok lek durung rapi condemo lah terus piye pacaran kon lola-lolo sing kenceng kesampat minggu-minggu ampun nyai wes ra kuat aku wes ra tahan aku timbangan kok paiman iki soal nesu wes ra kuat aku
Mohon maaf seadanya saja nggak apa-apa. Yang penting bisa pupuran dia mau. Ya, betul tidak kawan? Selak keriput rapai.